Anugerah Mandiri Jakarta. Anugerah Mandiri Jakarta. Yuk bersama konco-konco campur sarinya Indonesia musik. Zokza zokza. Hae hae. Hae hae. Iya hae oh. Aduh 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 aduh. Hae hae oh. Hae hae oh. Ho oh he ho oh. Ho oh he ho oh. Aduh wong manis nalikane pisanan ketemu ana kana kae sing saka Cirebon dik lak siapa namane.
Pakde Supati 27 Tidak Damar Sapi rawit gengsian yuk Di mana? Luwe becik patenono timbang perpisahan marang
tak foto sira Pak Haji Ngadi. Masuk, awas Mas. Cepok ame-ame, belalang kupu-kupu. Siang makan nasi, kalau malam minum susu. Susu perawan, rasane koyo degan. Susu nembok rondo, rasane banyu klopo. Susu bocah, itu susune simbah. Susune wong tuwa, susu kadaluwarsa. Mbak Nuwun sehat selalu. Pak Haji Ngadi. Esok awan ngomah wis ora kerasan. Keluyuran aku leki sing tak sayang. Mubeng bingung anggon goleki ora kosong esok awan nganti Hatiku
bagi walian yen si podyan andudut rasa kang nyawang ora mandra sang saya ndodra atanane tak bulut pikate ngebendho Iya di ngisor. Mbah Yanto dipanggil Mbah Yanto, Mbah Yanto. Mbah Yanto. Oke. Miring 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 miring. Duk. Monggo Mbah Yanto. Pak Haji. Haji ngadi maju lagi. Haji. Ayo Mas. Ayo Mas. Ayo Mas. Apa lho? Iya mbokmu. Ayo Mas. Enak mbokmu, jan empruk. Aja lali lho. Jolali Mbah Yanto. Sing parian aku ya. Pak Harto sing duwe gawe. Aduh Mbah Yanto ndang buka dompete. Ayo Mas. Yen wis goyang atine marem. Ayo Mas. Mbah Page. Seragen Mbah. Ayo Mas. Ayo Mas. Ayo Mas. Ayo Mas. Ijing miring aja lali lho. Perasaan tadi ada Pak Haji kayak gini ya? Lah iya toh. Kok menghilang? Pak Haji ngati lagi mecahke. Jalali Pak Rebo. Ngisor korona gemae nemu rondo 5 anake. Ayo Mas. Lo
Garwane wong liya monggo perwana. Budiono sing kendali selamat. Kelangenane Pak Supati 27. Iya, Pak Bambang Pakir Ngawi. Sel. Pak Carik Darjo. Sel. Siapa lagi? Pak Haji Sugito. Siapa lagi? Pak Rudi Hartono. Soto Senja. Pak Bambang. Pak Bambang Jawa. Nisa Putri, Mbak Wanti, sehat selalu semuanya. Didik Damar Panji. Tentunya semua yang selalu stay tune mensupport dan menonton channel YouTube dari Anugerah Mandiri Jakarta. Tentunya bersama Campur Sari Cahya Muda kolaborasi dengan Pendopokan Tejo Yogyakarta Indonesia. Yuk nyage. Lanjutkan Neng ya. opo sliramu teko tinggal aku koyo tanpa dosa atiku karo Om Minarso sehat selalu, sembah nuwun Om Sastro, sembah nuwun. Neng apa
sliramu teko tinggal aku kaya tanpa dosa ati kedaran-daran niku loyo monapura. Jadi garwane mau sapa diaturke lumantar kata saking Cahya Muda kolaborasi dengan pendopo Dimas Tejo. Ayo Mas, podang kuning dados. Kalau Yuni Yunet Sundalu. Pak Sojolali Sundalu selamat malam. Nyun Cahya Muda. Mas Manto, monggo. Esuk awan ning omah wis ora kerasa.
Duo Ganas tetap di sini. Para sarinyo cahya muda pimpinane Gina Wibawa koordinator mandor ngadiman live streaming Anugrah Mandiri sisteme Raja Wali ayo balik ya seragen Sunarti juragane tahu spesial bagus monggo Bu Endang potos ikut aja kayak dulu ayo pompong kita ketemu Bu Endang ibuku sehat selalu ayo monggo Mas Balastri ora beda rasane atiku Mbak Lastri lambaikan tangan yang kuat wawayanganku keritu atiku Bayati Kak Pepi apa Rino wengi tanti-anti kapan kowe bali Bu Endang Mas Enda iki joget Mas Enda rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani aja sumalang ayu tresnaku iki bakal ayu ora suwe aku bali bisa sumangke ana Mas Enda, wah ini dulu streaming. Ayo Mariska. Bablas lali janjine. Coba kayu pemujaan. Ayo Dev Nova. Beto rasane hatiku. Lali janjine. Awak longkah rapi turu wawayanganmu keridu hatiku Rena wengi tak anti-anti kapan kowe bali rasa kangen ora bisa mari amung sira kang bisa nambani
aja sumelang wong ayu tresno iki ora bakal ayu do wong ayu bojanku iso sumande ana ing sisihku lali janjine Mbak Omi Mbak Purnama Bu Win iki lho bocahe Abang Somai, kali janjine. Ya, terima kasih buat Abang Somai. janjine rasane ning kene mangkelake sapa wong sing ora gelo dandan aku ora teko kowe ora teko janjane kowe ning endi Terima kasih. Pak Muni, Bu yuk Muni. dua ganas KPP Arimbi tiba seraginan gelo bablaske stasiun Tugu Ibu Bu Muni biasanya Yo. ngelatih loro. Pak Nak, bosen lho rati mulu Pak Nak. yang happy dong Oh, saya wis gak loro koyoke. Bapak kula gantenge nganggo masker. Lagi Ya sakit. Allah. Lebih Nek sakit. nganggo masker malah ganteng ya, nek dicopot malah Oh, panas dingin. Panas dingin. Ih, serem Bapak. Ih, Bapak serem. Ah. Ih, Bapak serem panas dingin. Jamnya anyar ya Allah. Ya. Jamnya anyar. Kok ya lebih mati kok ya Ibu, jam ya. tangan lho ya. Ayo Bu Pak Nah, Muni jamin tangan. nanti kesana semua nanti kesana semua yuk Spesial Nenek Pak Mandor. Bu Muni, kok ngumpet lho Bu yuk monggo perhatian saking nyitah ya muda monggo monggo Bu yuk oh monggo lho Bu Muni, Pak Muni. Om Indra, ayo, monggo ke rumah ini ya. monggo Ibu
Monggo nih. Madepnya sini dong. Kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok datang ketemu Om Indra dikarepake gawe gelo ati sakawase Oh, susui, disusui. Om Endi lagunya apa Mendi? Bocah gunung diulang meneh Mas. Asik. Kaya ngene lelakonku biyen apa kok ketemu stasiun tugu yen pancen dikarepake Tapi iki cacah sida. stasiun tugu Stasiun Tugu Mas Hartono. Tak muter lagune ya. Om Tarno Tania Jaya Mas Hartono Dang Capcus. Ayo Mbak Rasa sama Mas Eka ikut joget ya.
pamit aku pamitmu kali neng kudomu Siji ati sepene nalikan ing wengi kuwi Ayo Mbak Resna asik. ora ngira tumetes neng pipi dos liramu Deva. Prene sayang ayo joget tak kenake Pak Muni joget Pak Oke, Arto Mas, studio 1 aman. Iya. Ya. Niki mengke nyuwun dibablaske bocah gunung Om Hendi Bocah nggih. gunung. oh Om bocah Hendy. gunung Siap. stasiun tuku sing dadi saksi kang bisu muga-muga sliramu eling aku kapan mundur tunggu ayo nyake Monggo Bapak. ya ke bawah lagi ini Mbak Maten belum punya lagu apa? request lagu apa? Minta lagu apa, Minta lagu sayang? apa? Mas Eka lagunya apa? Mbak Resna lagunya apa sama Mas Eka? Adian aku bocah yen to pancen tresno aku opo pancen arake Amanda, ayo kita joget lagi. Ayo, dua mempelai joget sini. Habis ini yang punya bidadari cinta juga ditunggu masih. Apa kong Hai.
Dimas Tejo Sugeng Rawuh. Sapa
Mbak Nuwun lho. Bablas loro ati loro nyage maju. Makasih ya Bu, matur nuwun. Sapa sing ora gelo kadung dandan wong ora lego. Jan kowe neng engko Mas gelaganmu katon tujuani atiku sujana Katur Bu Endang, Bu Muhni, loro ati loro yo. Mbak Yanto Dinda. Halo Mbak Tun, Mbak Bambang, Mbak Win. Bu Endang. Apa dheweke Bu Endang wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe gelane rasa tresno sliramu ra bisa jaga. Cahya muda
apa dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe gelane rasa akonge tresno seliramu ra bisa jaga Tresno sliramu rapi sojogo tak sesuai mugi ngepari elek larang keluarga tansah sumane hayang mengajak uripku bola bali jok gawe Telingsingan Diretnoyo Katar bumi semuanya Mbak Dela Puspita Jawa di Sistem Profesional Musik. Bu Dede Damar Panji Dede Ijar Tarsel siang siang Om Seger buang siang siang Om Turut Rarjo Dia Cipta Keling Jarene
Klewong garap gedruk. Langsung kita terke bersama trio ganasnya Indonesia. Yuk, Rizka Mariska, Dea Monika, Cindy Perbawati, New Cahya Muda. Alayo, alayo. Om Tulus, monggo. Matur suwun. Onjes siap matur nuwun. Formasi baru. Yo. Iya. Jepitan wis tunggu ibu-ibu. Yo. Oh, kita mau bikin apa ini? Ayo ah. Ya. Sabeto pandito ratu. Menges linamu. Dado sisihan. Mugi Gusti nglirani. Tresnaku bakal
Tejo, Ganas. Nanti juga ada Pak Mundut ngerentengi wedoan. Sebelum ngerenteng wedoan niki Ketua CPP Pak Rudi. Lagunya album dari Evita Mala. Iya, apa Judulnya Perahu Layar. Kamu ngawur. Ki Mas Tejo, bagaimana perform Ganas hari ini? Sudah bagus, Sudah bagus. bagus, kurang Kamu apa? performnya udah bagus banget, Oh, iya. Ganas. Yang tengah Thank juga you. sudah bagus banget, Oke, thank Ganas. you. Ini juga bagus, cuman cirinya Terlalu satu. pendek. Bukan. Apa? Bokongnya gegedan. Terlalu bantet. Ini itu mengkerok pokoknya. Dimas Tejo. Sebentar, aku Iya. penasaran, Mada Dek. Ini asli enggak sih? Asli. Asli. Astagfirullahaladzim. Kita coba yang ini Jus. Jus. Kita mahal loh, saya mahal loh, maaf ya. Karena dia palsu Ya, nyuwun maaf, Ganas diam. Dimas Tejo. Iya. Di antara Ganas yang paling tua Bude. Iya, Bude Gia. Perkenalkan. Perkenalkan. Niki mungkin langsung pamrut Pak Rudi, Ketua CPP, lagunya Perahu Layar, monggo. Siap. Sabedo pandhita ratu. Ring sliramu. Dadya sisihanku. Asoy. Mugi Gusti nglilani. Kamu joget dong. Ya, Cahil. Monggo Pak Rudi, Ketua CPP. Maju.
Mas Tejo di depan, kita komando di belakang, jepit lepas. Jepit lepas ya. Ayo. Jepit lepas Pak, nanti Pak Rudi kita ajarin. Tenang Pak Rudi aja. ikutin Mas Tejo ya. Ini instruksi Ya. kita ya. Aden jawe ledek jebul wis sore. Lepas, jepit lepas. Lopo katon nawe awe prayogane becek bali wae kene sesuk esuk mandang nyambut gawe. Pak Rudi, Ketua CPP, Mas Bapak ini Subanun. loh, Bapak nututi tapi raine kan gue meringis loh. Pak, bagaimana rasanya Pak? Sini Pak. Boleh, Pak. Katanya kok wajahnya Nanti menghayati langsung loh. tambah kenceng. Orang kita yang jepit lepas, bapaknya yang deg-degan. Iya, terima kasih Tiroganas di Mas Tejo. Yuk bersama Pak Dar lagunya Gelocot dados. Dodas. Bu Win, Bu Wanti-Wanti, Mbak Nia. Saya mulai menentukan sama saya. Om Jinda. Ayo Kiretno. Sakno, sakno. Nengen goleki abot-abote kepengen ketemu nadyan ado tak lakoni mung nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe lagi aku koyo sinenjal ati loh tumetes nelesi pipiku yen pancene ora ketemu kaya kondo kaya sing prakodo aja gawe gelo ati aku ora bakal gondeli suami istri yang sakinah mawadah warohmah. Amin. Kalau tadi Pak Haji nyanyi, Ibu nyawer, ini Bapak Dar nyanyi, Ibu yang nyoteng. Oh, ini Ibu. Makasih. Sing apik lho Bu, aja cukup gur aku tok lho Bu, pekah aku. Oh ya, yes. Alhamdulillah muncul tulisannya. Piye, Mas? Memori penuh ya. Ini Nanti kan Pak? anu bahasa ini udah sering saya dengarkan dari Bapak ini juga. Iya. Dari Bapak ini ya, Pak ya? Bapak ini. Ya. Enggak Pak Dar. Iya, iya, iya. Kaya ngene lelakonku piye ngopo kok dadak ketemu yen pancene ditinggalne gawe gelo ati salawase ayo nduk goyang yo sawere Pak Dar alayo alayo asoy aha asoy aha ayo ngendi konku goleki kok tabote ketemu ayo nadyan aku tepar
bojo aja gawe gelo aku ora bakal ngundeli Lanjut, Pak. Jadi habis ini Pak Aceh, bosnya Lugina, lagunya apa derek monggo Pak Aceh, bos Aceh. Bapak Gino, Bapak Dimas Tejo, matur suwun Dereng. sanjung. Jadi sami-sami Pak Dar. Tak derengipun ngapunten Mbak Pak niki dereng lho, Pak. Pak dereng rampung lho. Oh, dereng rampung to niki. Dereng sih sapot. Kaya ngene lelakonku. Piyen ngopo kok dadak yen pancene ditinggalke gawe gelo ati salah wae. Jadi Pak Dar matur sembah nuwun.